Sampeyan kira-kira sarapan burung? Urung itu. Oh, lah kuwi apa? Masa kan sarapan tenan ya, Dok? Paling. Terus nang ngono ki tutupno, tapi nak nyembungi sing ringkes. Aja kaya kemeng, tandang gawe ra memper. Kaya aku marahi ngono lho, Dok. Oke. Ya, engko nak wis mari, susulen aku rono, tak bayarin nang kono pisan we. Siap, Bos. Ya. Pano. Nyapone. Ora enak kancane yo dipikir no. Beh, iya. Piye Dik Mindul? Wis disiapne to? Apane disiapne? Ya sarapan tuh Dik Mindul. Ya kabel kene nek diganyang. Samene jene piye to, Pakno? Dari tukang listrik kelas pakat. Mosok nyambung kabel loro wae iso ngerwol kaya jembut. Masa tuh Dik Mindul? Ketahe nek didelok dhewe no. Panjang bocah dancuk tenan. Piye? Apa to Dik Mindul? Kuwi lho tak klumpukne tok urung tak sembung kok. Ya urung tak sulasi barang. Lah yo, sampe jane kondi to, Pakno? Diceluki gak semaur, digoleki gak enek. Aku mang sik balik nang toko Dik Mindul, balik nidop. Lah nyapa wong dop wis dituku kok dibalekni? Lah aku tuku kleru job center ya Dik Mindul. Ya wis, nek ngono ki telo karo kopine ndadike sarapan. Oke, siap sayangku. Tak tinggal pepen-pepen nek mburi dhisik. Heeh, cintaku. Apa ki? Iki jane telo apa peli kethek e. Kok ngene sokon badhe wong lho. Tapi kok ya gurih. Lah wong nyembungi kabel digelungi tok kaya ngene, mangkane tandang gaene cepet. Piye. Sik to, Ndut. Janjane piye kedadeane kok sampe iso kaya ngono. Saiki samang bayangne to, Dik. Aku karo Mukidi gletakane ning lantai 2. Sampeyan ginah gak lantai 2. Sing tingkat loro kuwi lho, Dik. Heeh. Dong gak sampean. Tingkat loro dhuwur kuwi lho, Dik. Aku karo Mukidi kan lagi turu sak seran. Lah kok karo Galino disumet kok iso. Rumasane kene iki pandemen apa piye? Sik to, Ndut. Omah tingkat kuwi lho blek cor-coran kae lho. Apa ya kena dibom? Dek apa to, Bos? Daduk kuwi lho. Olah raimu no. Dek dhewe turu sampe ngiler-ngilirno iso omong ngono. Jatuhno tak jane itu dadi sate. Sik to, Ndut. Nek tak kira Pak Galino ora mungkin sampai tega kaya ngono kuwi. Pak Galino lho jiwane apik, sosiale apik ning kiwa tengen kene. Kowe ngerti gak? Gak. Sik to, omong aku aja mok pronggol sik aku tak ngomong. Sing dadekne RT aku, ya Pak Galino kuwi, Ndut. Sampeyan to apik dadekne RT. Lah aku biyen lho ya tau dadekne Hansip. Tapi lagi dinas rong dino wis dipecat. Lho, lah nyapa? Ya mergo maling to, Bos. Olah raimu melok nguntel asile no. Akan cocot, prok pisan ya. Piye to ki? Ya terus saiki karo piye, Ndut? Pokok aku gak terima Pak RT. Lah saiki
Iso gak iso tolong aku gaweno surat pengantar.